Jangan lupa like, comment, and subscribe channel Pro TV Budaya. Jangan lupa. Kanthi ngucap bismillahirrahmanirrahim, kesenian kawiwitan sumangga.
semono yen dalan karo aku. Oh pancen wis suwe ra tau ketemu. Wis sak mestine lali aku. Iki mumpung saiki Jo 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 jo. Sepi rasane waktu biyen mutel dhewe. Aku terus eling kancane. Jo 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 jo. sabar semono wentolan rame-rame Uyo berubah seneng diri Ruane de. Ade kelangan penariani. Oh sanggul tekan teman iki. Rasa satang mimpi buruk putus tangi. Rasa kangen gue bisa mari. Singkat. Di opo wis lali sliramu Iya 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 Nek iya. sapa dolan karo aku Jo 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 jo. Hey Wis sak mestine lali aku Dek mumpung saiki ketemu. Aja ketan tetembangan karo aku. Dadi ya tombok kangenku kangenmu. Bali elek nalika iku. Sikat. Waktu pinuju dhewe nglamu terus eling kancane Oh jaman semono yen dolan rame-rame. Guyub ruko sangang atine. Adik
Atur sugeng tumateng kang samya dateng amrek sati badan kula wujud camat malang-malang sampun ngantos samya diklat mangke mundang masangerep altung kula cahaya rimbang kaya kiri porto dereng seket totolan duka negara asanyoto sagete mengelukna sapa aku patota upo jiwa nilanipun sedaya kang lo sawang sapi akhlak baik kesedihan warna-warni milanipun sedaya kang samya priksa sampun ngantos sami ngula Allah ringkawula najan kula rupa Allah nanging tasih kanca nira najan ala rupa kula amadeni nanging tasih kalangane satri sayati sawak sapi akabai sampun sekapakan dados atur kawula mugi samya sekecak lenggaya sedaya sinambi mreksa kala kang rupane boten
Jo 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 jo. Yo. Jaman Dewali Songo nyebarke agama Islam kang mulya rumati rewangi rekoso Lewat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. wajib diladoni tuntunan kang ana lima sahadat sholat yakat poso haji lamun puasa Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun puasa. Hey oh hey oh hey. Jo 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 jo. Oh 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 oh. Jamane wali songo nyebarke agama Islam kang mulya yang ana ing tanah Jawa. liwat seni lan budaya ana ing tanah Jawa supaya urip ning donya eling marang Kang Maha Kuwasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat sholat yakat poso haji lamun puasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun puasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat sholat yakat poso haji lamun puasa. Wajib dilakoni tuntunan kang ana lima syahadat salat zakat poso haji lamun puasa. Jo, yo, oh, Jo, iya, pada bulan Rajab, bulan yang besar sekali, itu kewajiban umat Islam memperingati. Itu jatuh mi'raj Kanjeng Nabi. Karena waktu itu jatuh merah Kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa ali wa sahbihi. Maka mari kita bersama untuk memperingati. Maka mari kita bersama diperingati Oleh kaum Islam, pemuda serta pemudi. jika tidak hormat
akan dapat kota besi. Jika tidak hormat akan dapat kota besi. Tapi yang hormat diberi amal yang suci. Sapa wong murekan ora gelem memperingati. Sapa wong urip kang ora gelem memperingati. Bareng merotiro Nabi Muhammad kasuci. Besok yen wis mati dicambungke ana ing geni. Besok yen wis mati dicaploke ana ing geni. Kang aran neraka saklawase ora mati. Atos sampun cakap kang dados satur kawula. Kantos sampun jekap lan dados atur kawula. Menawi lepat nyuwun gungging pangarsana. Pramila yen lepat nyuwun kuning pangarsama. Pramila yen lepat nyuwun gungging pangarsana. Sedaya prokonca topeng ireng saya rimbang. Jo, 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 jo. Jo, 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 jo. Ya, ya, ya. Ya, ya, ya. Iya, iya, iya. Iya, iya, iya. Oh, oh, yen kelingan marat sliramu wong ayu. Kaya rinducit rucit jroning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saikine aku iki katon apa. Dik semono sliramu nanti prasetya. Bungang susah dilakoni kanthi lila. Mula aku ra ngira yen sliramu citra ninggal kumo pilih karo priya liya. Janjane iki mau salahe sapa? Kok nganti sliramu mekatake tresno. Ora nyono diku uga ora ngira yen saiki uripku banget nelangsa. Wong ayu boleh kuwing sliramu. Aja teka so putra putriku. Aku
turku jiwa wis tak trimo asa karo sing kuwasa yen kelingan marang sliramu ayu koyo dinucit ruci jroning atiku sampean biyen aku ketono kok saiki aku iki katon nopo gede sepopo liramu nate prasetyo hubungnya susah dilakoni kanthi lilo kawulaku ra kira apa turku jiwa tinggal kromo milik karo pioliyo Jan-jan-jane iki mau salah sapa kok nganti sliramu megatake tresno ora nyono atiku kok ora yo ya saiki uripku banget nelongso aduh ayu ojo tiko langsung putra putrimu aku ora kuno apa turku jiwa wis tak trimo pasrah karo kuwasa atur para kanca atur pambagya dumateng para rawuh sedaya matur nuwun sanget tekunya wonten ing kempalan dalu menika Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha atur para kanca atur pambagya nuwun bapak ibu sedaya padha bau pikiran tenaga cinta batu kelawan jiwa raga Gusti Allah ingkang Maha Kuwasa kersa paring widodha kita sesuwun dumateng pangeran sageta netepi kewajiban dereng dawuhe Gusti Pangeran sampun kasebut mawe katurkan Nabi Muhammad dados utusan kang utus dening Pangeran
rega kang kajirat tresno dinali daline jiwa kegandrung parasmu ya rasa tresno kang sayata kepeyomon kanggo sira. ora kembang nombo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngapun tak lakoni nombo kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya sing tak tombol Bebasane kembang perkara ing ati ane tuku aku sing duweni wis cukup ngeleno timbang atimu loro perkara sang tresno ra bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe pasti bisa nglakake aku supane wong liya sing kadhe ora gampang nombo lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging ngabul tak lakoni kasunyatan tresno kowe sumanding wong liya Apuran aku yen ninggalke siramu nanging atiku wis dudu duwemu ojo sinan satumu
Cahaya Riba Gayap Giri Porno. So, Bogatan Megah Sajian sakit kalau sakatan Cahaya Riba Bepilih sebagai kelepatan kita sakit arah Tuhan Estutut Nabi. Semoga Sugeng Breksani Berodut Parwiro Budak. Semoga